Pak Suprapto mencolot, Bu Irma mencolot, Bu Poniem dikurung. Alah. Iya tadi, piye tau wangel tau momongan karo awakmu aku di sisi. Piye? Repot. Engko mudhun aku iso setruk lho gara-gara iki. Ora usah ndang bongko ae, ora usah. Bapak lho, Dik, Bapak Suprapto. Iya. Bener tak lho, oh, ben dikocak ora. Pas Bapak Suprapto ta. Enek garis miring, langkah ono. Oh, alah ya ngomong. Pak Suprapto. Bu Irma, Bu Poniem dikurung Selatan SDN 2 Karangrejo dikurung meneh. Kowe ndak gelo dhewe aku bar aku. Ra oleh nesu. Rene. Mah bar. Aja nesu. Aja nesu ya kene. Engko tak tukokne sosis. Engko tak tukokne sosis. Gawe gak iso salah yo. Iso aku iso. Ya saking iki mau ben apikno aku gak iso. Lah nyapa lo garing mbok coloti barang. Lah awakmu jare kon mencolot aku lah ya manut to, Dik. Nah, mau gak. Engko tak tumbasne teh. Nah. Ndak. Mat, aku mata aku.